Olah dalah para wadya buta ingkang ana njaba para buta-buta ora ana sing turu wah ana buta sing melek karo nglinting wah para buta-buta glo aku nampa timbalan ingkang sinuwun Prabu Krana Semboga wektu dina iki kabeh bala buta supaya budal nderekaken jengkare Gustiku sendika yen ana buta wedok arep melu kira-kira oleh apa ora ning sing buta wedok enom nek sing tuwa aja sebabe apa kena kanggo klethik-klethik budal kadi penanggilan kanca ayo budal ayo mangkat wah Buta dirayeksa sara maruta wangirung sang buta pengung kanca wong buta iki bakal budal menyang ndi dawuh ingkang sinuwun ngupati kudangane Lesmanawati wah parayogane malah negara Ngastina disiwer dijaga aja nganti ana penglamar liyane Gustiku wah prayoga mangkat besok kapan to wah aja kesuwen mangkat suk tanggal 12 arep neng di tanggal 12 malam 13 lah neng di neng RRI Purwokerto wah wangun wae ora ayo mangkat sangune apa kanca ngupati kudangan ora wurung ketemu mungsuh tumbak ligan pedang ligan yo wis siap siaga yen perlu
mriyem kolon toko digeret saguh budal kati penanggilan. Ayo, mangkat, ayo, ayo. Lah kok mundur? Guling kok ning kono. Ayo, mangkat, ayo. Ngaso sih. Padha keseyan po kuwi. Aku ora tembunge wong Gunung Wonosaba, kesayan kok keseyan. Waduh. Iki arep budal golek kudangan malah awake dhewe rekoso. Ya ora apa-apa. Iki rak dawuhe sesembahan kudu diayahi. Aning iki awake dhewe arep mangkat malah kepalang jurang jero kaya ngono. Lah saiki dandan dalan. Carane dandan dalan nganggo srana gegaman. Aku duwe gaman landhep apa? Ballpoint. Wong ballpoint kok nggo dandan dalan. Lah kuwi ra dandani dalan kuwi yaiku kudu ana siji pacul dandang. Aku bola-bali dandang kok, kowe ra dandang wong. Pacul dandang, sekop. Wah, nek ngono ya rada angel, ora angel. Mula bisane dadi dalan kang rata padha gotong royong. Bebasan sing puntuk diuruk kowe malah dhuwur. Sing puntuk ki kudu dikeruk. Ora aku senenge nek wis sugih ki malah saya sugih ngono lho. Wangun wae ora. Ayo kanca tumandang. Ayo. Tidak. Tu, ba, tu.